Selamat sore. Sing darba yang jalare Jawi. Aduh Rama, Ibu ngapuranen aku yen akeh salah lan luputku karung mangsani aku duweni dosa nganti seprene isih krasa ning dada rina wengi ralalitan sadetuna memuji marang Kang Kuwasa muga enggal engko paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suargane donya ana sukune wong tua wong kang tuhu suci gedhe ganjarane kagem komandan saya satu panutan saya menjadi bapak saya dalam karya-karya saya. Yuk ralalitan sadeduna muji marang Kang Kuwasa muga enggal engko paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Yen nganti ana sewu siji sing wani ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suwargane donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu suci gedhe ganjarane suwargane donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu suci gedhe ganjarane matur nuwun.